Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Pak Fahmi. Dalem. Wah, mundak umur ora tambah tuwa, ning saya seger. Amin. Wong iki nek wis semeleh pikirane kaya Mbak Fahmi kuwi. Ya ta, wis ora butuh apa-apa, butuhe mung sabar narima. Nggih. Momong putra gedhekke putrane, minterke putrane, ya ta ndadek-ndadekke. Nyatane putrane sing putri ya taekwondone ya hebat, suarane ya elok. Ngono. Niki alhamdulillah, moga-moga iso neruske perjuangane sing putri. Mbak Eka. Dalem. Moga-moga ndak ketemu karo jodohmu ya, Kak. Nggih, amin, Bro. Ayo no. Sing ngamini wong akeh. Nggih. Ora iki selak apa ta? Nggih, pangestunipun. Mbok menawi piyai mriki golek mantu sing iso menek kambil. Sampeyan iso menek. Nggih, sapa golek mantu munyuk dadi ya. Ora bruke sapa? Ya rumah kok ora enek kok bruke ya. Aku kan cilik munyuk. Heeh. Sing gedhe Ya seniore nek no. jenengan. Iki dadi apa-apa gelem kok ayo. Lah iya. Mula moga-moga ketularan Mbak Fahmi kuwi Eka kuwi ya ta. Kepinterane nulari ya ta, ketrimane ya nulari. Nggih. Amin. Mula ayo ngicipi suarane Mbak Fahmi sik. Sinom cengkok grandel ala Mbak Supami saka ing Ponorogo. Heeh, ayo. Ayo ngapa? Nganggo slendro miring kae, Mbak. Heeh. Fahmi ki nek mung dilujuri ora seneng dhek. Kurang variasi jare. Iya. Fahmi kudu nganggo miring-miring kayang-kayang ngono kae. Heeh. Wah, memanismu. Ayo. Iya, Mi. Memanismu kang ujiwat Selerane teguh iki. ngomong nggih. Wah, teguh. Jare putar sini. Teguh golek anu sing ngomong kok kuwi ya. Teguh senengane model kaya Gentari kok. Piyai putri sing ngemong karo sing kakung iki ngono kuwi. Nah iya. Nano. Agawe Nano. ruciting kali Nenoi. apa kang si anatya Bupami Apa? menawi Apa, nembang piye, penuh ekspresi. Wo, tenang. Tur ora isin. Nembang iki nek ora isin dadi kedaling lati ya cetha nek A ya A, U ya U, E ya E. Dadi pasuryane ora wedi elek, ya ta. Nembang nek pasuryane wedi elek marah ora cetha. Nembang kala runtuh. Iya. Dadi Bupami gerakan tangan, mimik wajah, ngeten aris oleh nematke lho, Bu. Apa ya? Iki ibumu ya, Le. Cibu jan kemekep. Aris ya agar kumat senenge sapa-sapa dirangguli kok. Ayo. Wah, ibu ya ayo. Nah. Jare ngisir wong awi saiki. Oh nggih. Iya. Apa ya, Re? Sange bengi nggih disusul sandinge pun gawake cilok. Iya. Mayarmu tak senengane penggendhemu. Cilok kok ayo. Ayo. Upama munduta Kayak lawuh. Ayo. Iya. Elak.
Sinau nyindet kowe umur pira Mbak Fahmi? SMP kelas 3. Wah. Kuwi nyinden sik apa nyanyi sik? Nyanyi riyen. Oh, tadi panjenengan durung-durung nyinden nyanyi sik ya. Nggih, kula SMKI tesih nyanyi. Oh iya. Penyanyi orkes Melayu. Iya. Campur sari. Oh, orkes Melayu. Sanggulan campur sari kados padatan Melayu. Oh. Panggung rejing. Heeh, aku nyanyi ora Melayu jog rejing-rejing ngono. Aku di bengi iku nek Bu Pahmi asem menek masang drop. Ya ora, saiki ora. Kuwi biyen bangsa om-om sapa dilone kuwi. Orkes Melayu. Om kono. Iya. Roku ijek sesuk nggonen ya, Nduk. Dek. Sak pinten? Sakmene. Sing burine enek reoke. Ngarepe. Apa karo enek reoke? Malah ngarepe. Enek rido karo reoke ya. Ya. Ya Mi. Tertamtu Nenoe. Dak tu ruti Rano ibarat wong numpak nek aeno perahu sinden mengrawit iki wis ora tau leren. Heeh. Awake dhewe leren ku storine Agil ku ning ndi ngono terus iki ya. Tanggapan. Oh, tanggapan. Nggih. Sok. Iki kancane dhewe iki dalang kabeh. Leres. Pak Fahmi iki umpama Bagong Prei ngono esuk melu Alfian 26 September. Lah iya. Mas Alfian ning jenengan kuwi dalang. Niku iki. Kamu kok multi talent Mas aku. Oh, apa ditaleni kuwi. Apa-apa diayahi. Diayahi umbah-umbah isa-isa. Nyapu. Yo jenenge bapak rumah tangga. Apa-apa diayaki ya. Ayo. Lumampah tanpa Pandu iki bar mayang Pandu. Jan lari sih ora ilah cah kuwi. Lah niku nggih apa-apa diayahi niku. Amin. Wong dhewe wingi nggih bar nderekke Mas Pandu. Oh iya, bintang lamune ya Eka kok alhamdulillah. Wong ora nek sing nderekke aku ya tak derekke ra apa-apa. Iya to aku. Aku iki ya delok kok Pandu mayang aku delok pas enak. Pas Pandu mayang ya. Pas Pandu mayang aku delok. Live streaming pas mayang. Live no. Mayang elok tenan. Blas. Yo. Yo. Lanjut. Cinta mulia. Nggih. Yo. Hing madyaning jala niti Yuk. temah gunjing anggenjong neng pakuling. Yo. Aku nyuwun diaturke tandha mata, Mbak. Monggo tandha mata ayo diaturke sik. Senadyan ta ora misra. Ayo. Jarak tayub. Monggo. Ayo. Joget iki. Monggo ayo. Senadyan ta ora misra. Tandha mata sing
nuwun.